Warisan iku titipan, dudu panguwasa urip salawasé. Yen mung rebutan kadonyan, sirna tresna, sirna seduluran sejati. Sedulur padha anané, kudu rukun lan tulus atiné. Aja mung mikir dhuwit lan bondo, ngelengi piwulang sepuh sing mulya. Aja serakah ngoyak donya, apa meneh nganti njupuk hake wong liya. Amarga kabeh mesti ana pitungane, ana piwalese. Sing waras ngalah, sing luhur nglelani. Rejeki wis ana sing ngatur, bebrayan rukun luwih aji tinimbang